Arep bego nang ndi iki? Iki lho Mas, dugo genepane toilet iki lho, gandengane toilet iki lho. Oh alah, sing ndi Mas? Kayak apa? Oh iki. Yo. Lah iki mbok dol piro iki? Kita paketnya bos. Paketan? Iya. Mesti barangnya akeh iki. Yo oleh telu no. Oleh telu ndi? 6.500.000 tak wae telu. 6.500.000? Iya, 6.500.000 oleh telu. Pertamane iki lho. Mencari Iya. toilet bisane. Oh. Iki, pitune nek sap-sapane. Oh iya. Full jati kabeh iki. Heeh, terus sing keloro. Keloro iki. Ndi. Lemari hias paket. Wah, gede men iki. Yo, ukurane ya 190. Heeh. Dhuwure 2,10 meter. Heeh. Ambone samping iki 50 cm. Beh, yo gede. Kuwi lagi kayak bis lho gedene. Lah iki nek mau omahku ki kur dhuwure 2 meter apa gak iso mlebu to Mas? Mlebu bos. Lah, Iki piye? copotan atas bawah lho bos. Oh, cepotan. Ya iki dhuwure iki dhewe, Heeh. ngisore dhewe. Oh, praktis Ya, ya. dadi engko nek mlebone ngisore ya iso, Heeh. dhuwur sik ya iso. Heeh, terus ndi nek? Iya kayak jati. Ndi nek? Sing keloro iki ketelu iki lho. Oh, Iki sampe gedene iki lho. Di. Iki ada TV ya kena. Iki copotan atas bawah lho bos. Heeh. Lah terus iki barang telu ki piro regane? 6.500.000 telu. Oh, yo mau. Bahannya full jati, Heeh. wis gratis ongkos kirim. Heeh. Lepo Banyumas, ujung etan Banyuwangi. Oh, berarti golku ki nek mau Kediri ini gratis ongkir. Yo, dan ning kono ae gratis ongkir to, Wih, Bos. enak. Bayare ngono nang omah. Cara pemesanannya piye? WA-nya di bawah bio profil ya. Heeh. Diketik ae ning pencarian Sujud Mebel Nusantara, tutul-tul kok di bawah bio profil langsung ening nomorku. Oke. Ya nek Mas nek order enggak usah nggo DP, enggak usah nggo uang muka, Bos. Oh, Yo, ngono. dadi Iya, ya barang dikirim dicek sik. Heeh. Misalkan ora sesuai ra kayu jati teko omah, aja diterima aja dibayari. Masuk. Aja kuwatir pokoke. Oke, tak Ya, sepilnya langsung sih, Bos, diorder. ya. Oke. Mantap, gede-gede barangnya, Bos. Ji loro telu